iki panggah balik neh di dalam apa ngene iki? Suasana bulan Ramadan ya toh, balik neh karo edisi Ramadan. apa segmen tercintane masyarakat Semanta ya toh. Sing ya wis kita di sini curhat-curhat ya cerita-cerita ya kok biasa nih. Tapi sik saurunge mulai ben asik ya toh. Biasane asik cek ombak sik yo. Piye? Sopo iki? Sopo sing gambani? Wajah baru iki lho. Wajah baru iki lho. Yo. Iki jane orang wajah baru iki orang lama iki, tapi ning belakang layar. Iki sutradarane. Masuk TV. Lah yo. Masuk TV. Yo, Mbak, yo. Mbak yo. Yo. Ayo. Buntai nek Siji loro telu. Yo. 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 Siji loro telu. Sampai guling lho mamane lah ya. Santai. Iki sik jane sapa iki? Jenengan iki Iki sapa? wajah baru. Namanya sinten? Iki orang lama casing baru lah kene. Yo. Perkenalkan, nami kula Aura Fitri Dita Setiawan. Oh. Biasanya penghunine nggen iki lho, penghunine studio iki lho. Sing acara iki jane ya iki lho ta. Mek era tau nongol ae. Terus iki awak dhewe saiki kan lek ket minggu-minggu ini panggah iki apa tentang Ramadan gitu. Iki wis diungkaske wis arep bodo. Kok wis tuwa pedere. Ya toh. Ya Minggu. ora. Heeh. Ngono iki pemirsa ning omah ngono apa ya apa jenenge? Krasa lek arepe bodo. Kok ora kroso to? Gulis ya. Gelis Aku ndek ini aku traweh pertama ngono iki. Wong dirimu sing mek turu tok. Oh, mas aku lho poso tahun iki yo ora krasa banget ngono posone. Soale nyapa? Soale dhewe masih yo poso ngene iki yo kegiatan yo panggahe kaya lek ra poso ngono. Ya wis kesele biasa. padha, heeh. Pangane semantai. Penghunine semanta lagi. Lah iya. Apa ora roh? Oh, bendinan kene. Utek-utek. Nah, biasanya lek wis arep bodho ngene iki ya to. Nah, wong-wong ngene iki wis do tuku klambi perong. Padahal sesuk bodo jan. Urung toko klambi iki lho ruwame. Oh, makane ngono kuwi awal-awal poso langsung tuku. Aku dhewe ora ngono ya. Wah, wis excited dhewe, wis nguwintik nang ngene kan ono samben kan ora Lah, ya. ngerti. Sakjane sing dadi apa ya? Sing dadi sambatane dhewe sing gerang-gerang ngene iki arep bodho ngene iki ora mergo kesel posone ora. Lah ora ndang entuk THR ora. Lah ya. Pone wis bodho. Gomboan lho. Lah ya, apane lek wis bodho ya to. Ngene adek iki ya. Lek tahun iki mungkin sik entuk sangu. Lah ya. Tahun iki lho. Apa ya sik entuk sangu? Entuk amplop entuk. Lah hikmahe. Lah aku sih entuk ya. Aku ngaku kelas 6 SD ngono entuk ae. Lah iki sik pantes. Makane maca oplong. Yo gengsi ta aku mata opo. Lek ketemu calon mertua. Tapi bener lho ya, misal kaya awak dhewe iki wis gerang ngene sakjane sing akeh butuhe iki. Heeh, sing akeh butuh iki sing gerang-gerang ini ya ora. Cilik-cilik ngono kae, sing akeh butuhe iki awak dhewe. Pernyataan terbuka untuk sanak saudara di luar sana. Untuk om, tante ya. Tangga-tangga kula nggih, sederek-sederek kula niki sing butuh niki nggih kula sing gerang-gerang ngeten iki. Ora malah sing cilik-cilik, sing cilik-cilik ngono Biasai, Baru Mbok. karo mboke disai di G Investasi 12, bodong. Investasi bodong. Wes. Biasane iki lek pas apa jenenge salat tarawih ngono kuwi iki kalian ki nek kejadian apa to? Kayak seneng TikTok ngono kuwi lho. Sing gadget nuwakal ngono kuwi ngerti ora sih? Degi durhaka ya. Degi kan terawih iki wis nggih do akunut to. Aku ki larang nggih kunut, langsung bablas ngono sujud ngono. Oh, jungto. Asline ngono mikir ora ada sing peduli dhewe arep nyapa nanti ki ya Allah. Karena sing semuanya. Amin. Cacah cilik sing randel-del ngono iki. Tapi lek awak dhewe ngene wis gerang-gerang kadang iki aku barang ya, aku misal traweh ngono. Nyawang cah cilik-cilik padha rame-rame golek tanda tangan ngono. Biyen ngene iki sik jaman SD digawani buku, dikon nggawa apa jenenge kon golek tanda tangan imam. Dadi
adewe sing cilik-cilik ngono kae padha sregep polahe padha golek tanda tangan. Lah ngene iki padha sregep traweh ora? Sik tak tekoni. Ya sregep tau. Lah aku Nomor ya siji. sregep lah ya. Ora aku sing bilali lek traweh ngono kae. Lah iki nomor 1 mau kene ta. Ora ya Allah. Iso ngejak aku mokel. Astagfirullah. Tak tahu. Ojo banter-banter. Jadi saiki iki padha ngejaki mokel ning arep kono. Aja banter-banter. Enggak, aku iki fotone pecah. Astagfirullahaladzim. Gusok iki. Biasane ki menu sing ditunggu-tunggu pas lebaran iki apa to? Pas akeh dulur-dulur teko ngono kae to? Oh, lek ning omahku ki biasa bakso. Padha, Ya padha. toh? Ya toh? Ning Nah, aku omahku- tim soto. Aku ya iya. Jadi isuk ngono kae bar balik apa salat Id ngono kae. Ngono kae sotone wis do mateng ngono kae. Jadi saurunge badan ning ngene tangga-tangga ning ngene dulur-dulur ngono iki padha mangan soto dhisik. Gareng raja dhewe ya soto. Bakso ya ngono. Oh, lek makane- omahku kan lek omahku Mbak ngene. Lek omahku ya bar balik salat iki kae ya. Tangga-tangga kuwate kan mara ning omah kon muak bakso Oh, ne. apa diceluki? Kan bakso ngono iki penak tau gawe niki iso di frozen dhisik terus barono diinget pas Terus karek nambahi tutuk terus dicetekne ngono. Kuwi mang lek menu ya, saiki lek misal jajan-jajan ning meja ngono kae. Kayak apa senenganmu kabeh ngene iki apa? Nastar to. Pangan nastar biasa Iya, re. loh. Lah aku jajan pedes-pedes ngono iki biasane. Aku kuwi apa? Kayak ora gede-gede. Nganu Iya, apa? malah mutu. Aku pedes kayak apa? Kerupuk seblak, kerupuk seblak. Oh, ya toh. Kira chemistry ada Ada lagi chemistry. kan ya. Tapi sakjane ngono kuwi iki sing nggarai awak dhewe geger pas bodo ora mek mergo dum-dum THR. Oh. Jajane. Tren Jajane gini komplong ngono kae. Lek wis kadung dibuka terus komplonge pecah, angine merasuk wis ra iso dipangan. Sejene ngono iki lek ning omahe mbah-mbah yang sepuh-sepuh nih ya. Nyapa? Jawabane kongguan. Kongguan, Dibuka Rengginang, rengginang. wis scam, prank, ade wis di-prank ngono wis. Ngono iki ora dijukuk ki eman-eman, dijukuk ki piye ngono. Terus ya mesti isu-isu saurunge salat Id ngono kae. Mbok-mboke kalian ki apa nganu to? Kayak mendadak ki malah emosian ngono awane iki. Kayak tukaran ya sama iki. Perang kan. Heeh. Kowe kudune maaf-maafan ya to. Malah kok perang. Saurunge salat Id jan ya Allah omah ki jan genine. Soale biasane ibu-ibu ngono kae pengen gek ndang ayo gek ndang budal, Gek gek bar ngono ndang Wes, balik, bar ngono ndang open house ya to. Tapi biasane lek ngene aku ngene iki, kan aku kan ning omah ya to. Ning omah iki paling ya wis aku wis mek karo sapa, aku ning omah ya wis karo bapakku, karo mbahku ngono ya to. Apane lek mudik biasane, tapi aku ora mudik kok. Ya wis aku ning omah ngono. Wong iki malah kaya ya wis engko dhisik open house biasane bengi. Nah, bengi ngono kae rame, lek isuk ngono kae ditutupne ning kene tangga-tangga dhisik. Sakjane sing pener ya, tak omongi sakjane sing pener ki ora dhewe ngene dulur-dulur sing adoh ngono iki ora. Nek tangga-tangga dhisik. Soale biasane sing akeh lupute karo tanggane. Nek dhewe ngene iki ya to. Ngono, baru ning tangga-tangga dhisik terus bar kuwi langsung ning omahe dulur-dulure. Ya niki lho cah, iki tips. Iki tips dari Wahyu, kok Wahyu iki ngene. Engko senano Mas bodone panggah ning sepur, Mas. Ya aku mudik ene Pak Sepur aku pangan. Oh, bodone Iya, Mas. Tani. Aku mudik Ora kok. aku. badan ning sepur. Iya. Ora. Engko sanuke buka lodong geber tikar ning kono to. Go soto kabeh prasmanan ning kono. Wis. Sik ngene. Kan sing bodo angger bodo ya to. Lek tak matne angger bodo ki mesti enek tren. Mas aku lho ya. Tren anu. Tren apa? Tren Oh, toko apa? Ngene iki. Ora, akhirnya lek bodong nek klambine padha ngikuti tren biasane. Sing nyanyi simer-simer Ah, iki iya, lho. iya, Oh, iya. sing Sage. Saiki apa? Bergudi. Biar blokat. Oh. Kayak Mantan. Oh. Nah, ngono lek wis kumpul karo dulur-dulure ya to. Lek wis kumpul karo dulur-dulure, klambine padha biasane trene saiki anut grubyuk padha seragam, wah kae keluargane kae padha seragam, klambine ngene. Nah, ngono iki biasane lek adewe ngene iki senengane foto-foto itu diunggah di Instagram ngono. Bodoh ki lek berlaku mek isu tok lho. Ya toh? Ya toh kalau salate maaf-maafan nangis-nangis atau foto awane mangan wis sorene turu. Turu. Wis.
Oh, Bengine keliling. Ya apa gini munyet. Tapi lek piye yo, jaman biyen ki jamane adewe sik cilik iki kaya rumah saku bodohe rame ngono. Oh. Apa nek jajan iki rumah saku ning meja iki coplak ngiseni ngono. Urung sampe bodone entek wis sampe ngiseni ngejoki jajan terus nah saiki rumah saku suwepi. Aku gede gerang terus ora enek hal sing membuat excited ngono. Mbak ade sik cilik di entene sangune. Ya sangune. Padahal ki ade ya bakal ora nrimo sangune kuwi. Ning sak emboke ngono. Lah iya. Heeh. Tapi saiki sing pang berharap sangu sih masa wis ketok era itu apa enggak berharap sangu. Terus ya, cah biasanya pas bodo ngono kayak iki enek saudara sing ora patek adus ngono. Sepuran lho iki. Terus Udah terus ki ngopo? repot. Le. Piye iki? Bandina lah, aku kaget, Bray. Kaget, Mas. Ngene iki apa nek sing urung dikrangceng to ngene iki? Wes. Iki tumbas horor padahal. Oke ora bahasa ora. Kembali ke laptop. Ora nek laptop ya tapi. Biasanya ki enek sing ora patek adus ngono ta. Dadi ki amble iki enek plengse ngono lho, ngerti ra to? Tipsnya apa tau kowe iki? Biasane iki? Makane sangge deodoran kok. SR rolas. Iki lho deodorane. Wis terbukti terjamin. Ora nek wangine kok bahan alami, ora nggare iritasi ya toh. Regane piro to, Mas? Regane ya iki ki mek 42.000, 42.000. Terjangkau toh? Bahan Kayak- terjangkau. Iya toh. Kayak iki lho, kemasane mini iki. Dadi lek disaki, digawa nglencer ngono wis Penak ya, ning penak dales ya. ngene-ngene sama. Iya. Kayak iki lho, kemasane segelan jan terjamin ngono. Aman iki, gampang iki digawa nglencer disaki tok ngene. Tapi Mas yo pas bodo-bodo kae yo ben awak dhewe iki lek ketemu tamu, ketemu dulur-dulur, ketemu apa lek ngarani camer. Camer. Lah ngono kae ben adewe iki ora ketok blunus ngono ya. Aku ya duwe iki. Iki. Oh, Nah, iki. iki sun care lotion teko SR12. Nah, iki iso ngelindungi kulit ya, kulit teko sinar UV dari sinar matahari. Jadi iki ben kulit adewe tetap ketok resik, tetep ketok awet muda ngono lho. Jadi ngene iki ya, ngene iki fungsine teko sun care ngono iki iso Apa? mencegah penuaan dini. Aku juga Jadi iki awak nang omah. dhewe lek misal metu ya toh, metu ketemu dulur-dulur, wah kayak yo alah bocah ayune, yo gantenge baguse ngono. Lek nglencer bareng iki ngono ya. Heeh. Apa jenenge? Kan kena panas matahari Heeh. lek nglencer ki. Heeh. Kayak iki berarti. Iya. Wis iki sak paket gitu Iya. mini-mini. penak lek Bisa gowo. Heeh. Bisa itu ora ketok. Nah, Iki kena sampai iki yo iki kena diwehne dulur-dulur ya toh. Bodo ya toh ben dulur-dulure ya ketok bagus-bagus. Ya Allah. wis dikeki Wah, iki ae. adem ya. penak. Nah, Iki piye iki? kuwi mang regane ya terjangkau. Soalnya ada barang, ada harga, ada kualitas. Lah kuwi mang hargane 55.500. Nah, iya, heeh. Murah men ta? Dah, kuwi mang ya wis tur murah ya tau Iya, murah iya. terus lek nggawa penak, terus lek gawe ya penak. Nah, dadi cocok dingge awak dhewe. Ya toh. Ya ta. Iki Sama iki jane nyapu to. Sing properti iki lho sing walah. Bandi lah kene iki. Jadi cocok dingge awak dhewe ya toh lek arepe bodho nglencer ngono. Ojo Yo, lali alah. Cah. Terus Sun care lotion. Iki SR rolas. Nggih cewek-cewek anu biasanya nggih complexion jeneng iki ben gak longsor wedake jan. Iki ki lho ento. Wah nggih. Ya Langsung toh apik rasa. toh. Heeh. Ki ya bagi tah semata ya saurunge bodho kuwi aja lali balik sekolah sesuk iki lho. Sekolah langsung lene nggak pas dia ring studio Punokawan milenial ki tumbas. Popo saurunge bodho timbang disikan sing liyane kok sak kentekan kok. Iki tuku. Ya sak bodho. Wes lanjut. Nah, iki mang adewe bahas bodo ya toh. Heeh. Nah, lek bodo ngono ki adewe ngene iki wis sing gerang-gerang ngene iki biasane lek ketemu dulur-dulur sing ra tau petuk ngono mesti ditakon-takoni. Takon-takoni ya lek pertanyaane iki biasa, maksudnya pertanyaan sing ya suwi ra ketemu. Lah iki ora. Lah iki takon ya bar iki nganu gek rabi no. Ayo urung lulus bareng Lah, iya. kok ngene iki lho cah. Rabi apa kuliah?
ngono. Heeh. Lek kuliah lah kuwi tekoni kuliah nendi kuwi Iya. aku. Kuwi lah biasane Ini sing pertanyaan mengundang Apa biasanya sing pertanyaan sing selalu mau hindari lek ketemu dulu? Ya kuwi mah kuliah nendi. Lek pamane saiki sekolah nendi lo tak ya tak jawab dengan lantang ya. Ning Semanta. Semanta. Mantap tercinta. Nah, kan kuwi mang lek misal dhewe wis ketemu dulur-dulur sing ora tau petuk adoh ngono ya. Nah, saiki tau apa ora dhewe iki dolan apa badan ning omahe tangga-tangga sing adoh sing ora kenal, tapi mergo bodone, kuwi mergo golek THR-e. oh lek kuwi ya. Wi biyen aku ngono wi, aku ben cilik kuwi mah Piye-piye ngono kae lah ya. ngoceki anu, ngoceki wong tuaku kae. Dan tak cak ngluwe kan ben kok saik bek. Kok omah ki tak tekokne mbokku ki. Totale piro? Ya ora no. Bang ini ki totalan cah. Ngono iki dilebokne amplop biye dilebokne dompet to. Sok embel lek bodone wis mari ki kabeh ki munyer. Terus baru ngitungi duit siji-siji ngono kae. Hunting THR. Hunting THR. Nah, tapi ngono kuwi lek misal awak dhewe saiki kira-kira tahun iki lek dibandingne tahun iki karo tahun wingi wis kira-kira tok ae THR-mu paling akeh piro? Yo Ya piro ya nyelot tahun nyelot gede nyelot dhuwur ki nyelot Aduh, tahun sampe males ini ya, toh. anu. Wis dikuat wis. Oh, ini piye to? Oke, aku jalan ki. Wis piro? Ya piro? Ora sampai 500 paling. Oh iya toh. Bange mek siji, Ngono karo ijo. alasane ki biasane wis gede semene aja, gini adike ngono. Ya Allah. Padahal iki lho sing wis gerang-gerang ini ki lho Sing butuhe akeh ki dhewe, ora malah sing bayi-bayi ngono kae. Sing bayi butuh nggih mboke. Heeh. Ya ta lek sing gerang-gerang ada ngene iki ya butuhe nggih healing Nggih ya. ngimpo-ngimpo. Nggih ngimpo-ngimpo nggih ngopi iki wis. Soale Oke. biasane lek awak dhewe ngene iki nyapa kok butuhe akeh. Polahe ngene, apa sing dhewe sir karo sing dhewe butuhne iki akeh sing disir. Ora akeh sing dibutuhne. Ngasih lagi. Lek ono paketan teh, skincare entek. Kayak buar kabeh. Baizo, lah kuwi langsung cekot ngene. Kisangune rok medun wis entek. Iya. Lah yo. Mudun ki mbok-mbokan lho kuwi sangu ki. Tapi kira-kira lek dhewe piye yo flashback ning poso taun iki ngono. Piye kesanmu kabeh? Kakean acara bubur. Pas aku tahun iki. Mek turu. Nyapa? Turu. Karo Enggak buruk ning omah. akeh acara bubur ngono kae wis di-list. Gitu. Oh lek nganu iki berarti lek aura iki lek jarimu kakean acara bubur to. Lah iki posone mek 30 buk jadwal bubure 40 Oh, adek Lah sampean Mas. kosong betul bae bubur ya. jarine lek buka magrib malah FOMO Iya. Rame nganune rumah makane lek magrib, lawat kan sepi. Lah iki beduk ya bubar. Kok magrib ya bubar. Aja buka kartu to, Mas. Karo sing biasane baru-baru ning kene bar takjil ngono kae. Sing diingi Dek iki pas mantane iki. Iki pelopor iki. Iki. sing bagi cah semanta, sing antri ya cah semanta. Iki Dari lho, sing iki Ya lho. dari semanta Aku tidak iki aku nyemut iki. Dan sing apa upane takjil sak semantara tok isine. Padahal sing bagi-bagi yang Mas Mantan. Lah yo. Ngono ya songwon nang isine mek air putih, roti ngono tok. Karo kurma. Wis duwemen ngono kuwi semua. Terus lek isu-isu ngono bocah kan biasanya sungkeman tuh ta. Kali iki enek rada sing kayak gengsi arep sungkeman ngono mergo iki. Biasane iki muncak-muncak rotone moro-moro iki minta maaf ngono. Sakjane lek aku ki ora kok gengsi ngono ora, tapi yo balikne kuwi mang koyo iya. Lah biasane lah aku kaya ngene ya. Iya toh? Yo wis Kakek Oh, dosa. tambah meneh lek misal sampai ibuke apa bapake nangis ngono tambah yo alah ya biasane ning omah wis kaya Ngapana susu
Tak mbak ini pernah tau balik to iki. Tanggane kene kulonan kono ya ta. Ini selatan aula kan lho. Lek bodok isuk ngene kae aku balik lah ta. Ketmu. Lah awan rene nah. Oh, boleh anu salat itu ning Masjid Semanta kene. Petiku ngono ta. Sampeyan adakan acara salat Id di masjid. Salat itu dhewe, Mbak. Liyane padha mudik kok mek pakane Semanta. Lah piye lho? Enek tapi enek lah ngene iki sing mudik adoh ngono ki. Aku mudik aku. Ndi? Ning Jombang aku. Sepore. Mudik. Ngono iki pirang dino lek wis tekan omah kono. Ya bertemu keluarga besar ya paling 3 dino terus lagi mulai rene. Aku mudik nang ndi ya? Ning di Tejo. Ndi heeh. Lah bapakku entuke ya wong kono tangkel kono Yo alah, ndundunge tak kolek kuwi. Iya. Kuwi ra mudik iki. Agak sampean Mbak. Lek aku orang muda aku mek ning Blitar kene. Keluargaku mek daerah kene-kene tok Tapi lek pas nganu ngene kae. Baliknya pas posoan. Kan memang ngomong nih berburu takjil, hunting takjil gitu. Tapi sakjane iki luwih angel sahur apa langsung sholat maghrib pas adzan. Angel di. Loro karone lah aku. Loro karo. Tapi aku gak tau sahur aku. Lah ngopo? Males tangi. Layak ngejai moke wae. Mas iki lho ya toh. Lah balik njaluk moke lah gitu. Ya iya. Loh, tapi kan mek ngecak tok ora kelakon. Denane kayak Mas. Lho. Iya, coba bener. Lek sahur kok mengganggu waktu tidur ngono lho. Sahur iki bubuk mesti maem sik, terus lagi bubuk ben gak sahur. Ngono malahan. Terus maghrib maem sik kan lawe gak sahur. Iya, oh iya. Tapi ki kesan dan pesane Ramadan tahun iki ki apa? Mbak Mas. Kesan pesanku iki nganu, Piye yo? apa agenda bukber itu tolong jangan mepet-mepet. Iya, betul. Ini kesan-kesannya tahun Aduh ini sak gitu. detaknya kok caranya caki. Agenda bubre ya padha wae semantang mendadak dan mendidik padha ae. Cepet-cepet lah Mas. Oh iya. Sensor. Lek aku nganu sih. Mas aku ki aku luweh produktif mergo ndek Semanta iki kan ndek ini tas enek minggu pondok Ramadan. Nah, aku ki malah Obat tenan iki ya, Cak. Jadi kan seminggu dhewe kok pada Lah, iya. Tahu dhewe iki wis dino ya seminggu Iya. dhewe. Lah ya. terus ki aku ki kerap ning Semanta malah imbo nyapa. Foto Mbak. Gitu. Aku bareng lah ya kayak ngono kuwi. Mesti enek. Kak, besok minta tolong mendokumentasikan acara ya. Kok gak enek acarane Semanta ki entek-entek. Ya ora? Iya. Nek sampean piye, Mas? Iya ya, lek aku no ya kuwi mang ya wis lek poso taun iki wis mek turu. Paling ya Layak ngembang. Rasa ngembang mek turu. Ya ora. Ragine iki ngembang. Ya biasanya ya lek poso ngene iki ya lek ngene iki dolan ning studio ya ta. Nah, terus kadang ya cerita-cerita bareng ngene iki ngono. Ki lek ngejak dua ada orang gitu. Sesek ya ngono kuwi. Enggak, iki enggak sesuk iki mau tah isuk mau aku di WA wong iki. Engko jam 1 tag yo ngono. Aku Bayangno. dijak hamin 2 jam dah. Langsung budal tag ngene iki. Terus keren ae. Wes ta, sesuk bodo aku pe mudik iki wis ndang Acara-acarane wis kayak ajane wis Pengen leren, pengen ndang kumpul karo keluarga besar ya ora. wis kan kalau sing lo ya kan karo iki. Ya wis Aku sak mudik kan iki. Nah, saurunge adewe mungkasi apa ya cerita-cerita iki mang ya ta. Kanggo penonton-penonton setia awak dhewe iki teko studio Punokawan Milenial Tim produksi mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Mungkin dari penonton nih ya sing di rumah mungkin ada salah kata maupun perbuatan sing kurang berkenan. Wi di pangapurani disepurani nggih. Kita kembali ke Fitri. Fitrahnya. Oh, sing ke fitrahnya. Aura Fitri. Ngene iki sing tuwek akeh lupute, sing nom gede pangapurane. Ngono lho ya. Ya ora. Walik. Walik ya.
Walik. Sing enom akeh lupute, sing tuwek. Tuwek gede mulane. Sing akeh lupute durakan. Lah iya. Wes nggih penutupan pilek ya dhisik. Yo. Mas Saurunge bodo iki ya. Yang foto iki. Penutupan. Yo. Dirolu. Waduh. Wassalamualaikum.